Lunes balik situ nih, balik urung. Urung. Asline dimarekne pisan paling. Mami. Oi. Lekas tekon mamam. Kapan turun, Rono? Ngenteni bal liburan ya? Ngisul anak gimana? Ya, ora liburan, urung mangan. Tanggal selawe paling. Lah sanu. Awal Juni. Lah iya. Lah tanggal selawe sok ben kuwi. Juni. Nek kono karo gurune. Wong wis takok ning gurune. Berarti ke rumahmu raduh berarti. Kene Ludoyo. Buran? Kene Kalipan. Wah, iso iki kono suwi ora awakmu. Wah, nggo jengkol sing akeh tur. Hah? Lho, segone pecel iki lho, sego pecel. Kalau sego pecel goesan lho. Alasan ente, gomen alasan ae. Gosong ngiting ya. Dah, mencalotan dah. Bukan mencolot. Kawar. Entah berapa deh mau. Nek kok kenyil-kenyil mamane benjol ora lho. Ini urung disarapi Kok legi kenyil-kenyil legi. Dilungkas lho, kalau cukup lho. Garing tomat. Yang ngopi. Aduh lho. Kalau komersit boleh kali jadi kira komerau. Cok ngono ku ae. Pinggir lor teh. Ya cagak lormu sing anu lho. Ya Mas Sur, urung sarapan to. Sarapan. Lah mangan kemang 5. Oh, sitok so. Ayo. Kok gampang. Sing kerino ya. Lah iya. Sing ngentekne sapa Rasur kamu. Lah ngen wis sing rupane ireng ade. Sawah pinggiran tangguri bentol gentik. Iki lho. Kancane Yen tikus ora doyan ya bentol. Enggak doyan, ya? biasa iki Bisa sali. Mending lho. ora doyan. Nek mul bareng di pantai di lare Nes. Dane, lagi omah. Semut titik rambut itu. Ada kayong mati merekan ya. Pak Rin, tahun kuning makan Pak Rin. Tahun kuning soglok iki lho. Tahun kuning pangitan iki. Sisi mau. Enak. Demo pinter Andi kok. 3 dina oleh 2 dina disulo. Tikus heeh. Digepuk semare Surata. Lah iki sing diwingene Pak Nari enek 15 buju Surata karo Bayu. Kinas loh.
lek konjen ngarane legi pahit. Dinas tuh, lagi panas gitu. Mas gitu. Awak Gawe kopi legi pahit karo pahit legi iki. Kabar? Wes mlumpuk terus piye iki sermu? Manut aku yang ini wis. Pokoknya musyawarah. Lah ora musyawarah pancen ndak iso iki. Bulane lola lapan. Tak belanjane nih. Gur gomen Yo, tukang Mas, blojo. yo. Dadi jae. Kowe iki Belanjane gomen gulamu padha. Janda upama pecah ya. Kok gomen saiki ya kembali ora borot belas kok. Gomen Nanti gomen jae. Tangane dibetek kresek. kebaseng ngomong isan. Sesuk iki sawakne truk RT iki kabeh golek bareng-bareng dilumpukne karo RT. Iwake. Lah wes saiki mbok golong karo Suci bocah nang Purwokerto nang omah iki jandak payu blas gomen iki jan. Weh, Kayak ben bengi lab. Suci iki mang nunggu pasien. Lah karo turu. Oh, Nyurang-nyurung. Suci. jan Tapi kita aku pikat. Daraimu. Coba coba pameri lho anggap sutris. me Pak Nyoto lho. Sing pinggiran kan malah Nongko to. Lah kalau mesti sing ulang kan. lho ora jati sing rene sing kae ngarepe malah. Karo sing ulang kuwi. Lek sing ulon malah Apa piye? kuwi lho gondo iki. Lah terus nyantol kae Jackson kok. Kok gampang mencek son. Lah di mana pinggir jalan terus motor lewat dak itu kan dilebokne rene mah. Murah ngomong. Ngomong aku. Kemarin malah rene apa hari ini? Apa itu? Mambungan di jam piro, Dek? Jam 12. Keras dulu. Endi ya gelas iki? Aku gelas ketelu lek ngono. Iya dintek sik aku aneh kuwi. Lah wis ku rasa mangan go pecel yo. Rene wedhus sitok lek golekne teko kono nggih. Heeh. Nang kono perapatan ora suket dados gogeng. Tapi teko pom kuwi penal pom bete to. Lah iki duwe sate enak sembarang enak ora mesti nang sarapane jajak. Ya meh enak, enak, bakso enak. Yo, lentul teko keri sing duwe senso. Anu, bro ya. Samar lek dijak terjabat. Dengi dong. Dong gen dengi anakku ngangkat titik. Apa ya sinan dinginane lho. Ngono lho. Nonton titik jam 8 lho. Sampai bengi kok anu apa ikat bilang. Itu jam semua bengi antian. Lendenge balik ben nemen. Pangi sing ngidul lho. Heeh. Jalan. Ini ngomongin lho. Mambu nyanyi mambu ini direng kanu ya. Lha kok banter rumah aku kaya ning kene to. Ngarep-ngarepe Mas Uli kuwi. Lah Mas kaji barang enek. Wah jan ning kok banter. Ya kaya suarane kaya apik-apik. Oh. Andang adek lho. Jonduran dorong.
Pak Hendrik Kasono ini nang jo impok pek iki. Kasku dipek. Anak bae takdir. Cilik lah padahal. Kemarin di nolong rakan. Sangka sih. Oke. Oke. Wah, panas lho. Kandangmu mbok isan iki lho. Hah? Kayak pitik ndok larang iki. Hah? Serong bagi Ada ya? Etren anu nih kayak? baterai. Baterainya? Nanti lah pesan. Jeruk Jero. Jalapura. Ini kapasitasnya piro nek mungkin. 1000. Terus namanya wis. Piro? Wah, titik berarti. Ndek kok pakai sayur. Ndek.